datang, selamat sore kakak Ziko sama kalian semuanya. Kowe lapun tuh blong. Heh? Kowe sopo? Merasa apa no? Ketutan kowe. Iseng. Kakak nu kene lho. Ya kono-kono. Loh, mang kentut mau pro ada. Mana? Ya. Jenengan sapa? Kowe sapa? Umurmu pira? Pertakilanmu, tinggal gendong. Lah apa melet-melet terus? Enggak, ngono Pak. Kakak Ziko ngomong tekan, kakek ngomong mbek ki lho mbak diajak ngomong. Ojo rono. Kene lho. Aku lihat. Duh, ya kan kon wis iku gak ketok yo. Piye sih kakak iku? Kok kene lho, itu delokan iki lho. Ndak ngomong bisa nih. Kita sini Kak sini. Tak tanyain. Tak tanyain sini. Ayo, sik, bentar. Dedek kalian umurnya berapa bulan? Berapa tahun? Berapa bulan? Berapa tahun? Loh, ayahku tanya, senior ta? Ngadep sini loh. Wah, dia mau dulu ditanya ayah. Dedek kalian umurnya berapa bulan? Berapa bulan? Nah, ya berapa bulan? Itu loh mama itu loh, delokna. Dilihat mama kalau di sini berapa kok? Lah ya 2 apa? Sing banter berapa bulan? 2 bulan. Lah iya, mosok lupa terus itu loh. Ini juga 2 bulan. Kalau kakak Ziko umurnya berapa? 54. Umurmu 54. Tuwek tuh. Iya. Umurmu tuwek kene sik karo nanti kowe iki. Kowe anak kare padha kok. Kowe anak tuh piye to? Ah nyegel kowe. Lho. Kakak Ziko diplok malah lunga karepe dhewe. Ayo. Ya gak ketok kowe nang kono, ning kene direkam ketok. Ya banter-banter lho, gak iso kena anu engko. Aja banter-banter aku lho, deloken lho, marang ngene. Apa? Yo dibereki. Yo. Wes marang nanti. Kene kok iso. Kakak itu. Tinggi ya itu. Wes klo dolan diplek klo ngomong lho. Kilo. Iki lho dolan lho, ya ngomong dhewe. Woi. Alin. Woi. Naik kilo woi. Wes marang tak iku. Woi katanya mau ini woi. Wes kak engko sik. Wah. Sik ikut paten sik lho. Wah. Woi mana woi? Loh, Mana woi? gak gelem iki, Kak. Loh. Kulo ngomong apa? Alah, gak gelem saja ya sik ya kulo kalian dianu dhewe, dianu sik dipos sik engko dilanjut.